Jadi sekarang ketemu mana ambil aku ya, Vian lah. Saiki kan mau lah mari kuliah ya, yo. Mari kuliah aku kesel. Saiki istirahat ya. Saiki istirahat ayo delok. Suasana istirahat di kelasku ngene iki. Iki arek Cina mau ya. Jenenge Chang Shui. Chang Shui annyeong. Ah, iku arek Jepang. Say hello, okay. Hi. Fiori annyeong. Introduce your name. Ikaru. Annyeong. In Japanese. Introduce yourself in Japanese. Shiori desu. Oh. Apik tenan yo. Ayo co, arek Jepang impor. Yang asli sing sini. Lagi gurune. Iki gurune. Video. 네. 안녕하세요. 네, 안녕하세요. 저는 인도네시아 학생들 너무 사랑해요. 그리고 특히 알프레도는 선생님 날, 스승의 날에 선생님한테 꽃을 주어서 너무 행복했어요. 이렇게 좋은 학생은 처음이에요. 아주 사랑해요. 네. 그리고 물론 페브리안 아주 좋은 학생이에요. 조금 시끄러워요. 네. 네, 그렇지만 인도네시아 학생들이 아주 좋아요. 네. 아주 좋아요. 사랑해요. 사랑해요, 선생님. 네. 감사합니다. 가, 말고. ngerti ka? Artinya ngerti ka? Enggak ngerti toh? Kasih tahu. Kasih tahu. Kasih tahu kon. Aku ya enggak ngerti yo. Lah iki saiki suasana kelas ya, Rek. Iki kelas iki arek-arek Cina iki. Arek Cina toh akeh toh? Akeh. Iku ana sing turu barang. Kono kancaku turu, jenenge Febong to. Iku ana eluk barang iku niku. Deloken mantep jane. Babong. Babong. Gabriel working on her assignments. Tuk-tuk heo. Hi Gab. We're working video for our friends in Indonesia. You should enter the video contest that they're having. Oh, really? Yeah, oh, really? Yeah. Say hi to our friends. Hi, Gabe. My name's Gabrielle. Where do you come from? America. America. Okay. America. I look to you. Arek Cina yo. Ki kono ono-ono arek Jepang barang iki kono. Wah, arek Jepang barang, Mbak. Mantap-mantap, Pak. Mantap jaya. Oke, apa? Iki mbok tutup ndi karo. Iki Malang Saram. Tak antemi yo. Lapo kowe? Ki ati sing ngene, Cok. Aja monggo-monggo ngene. Halo. Ini Akang. Akang, introduce yourself. Halo, apa kabar? Halo, apa kabar? Konsopo. 네. So this is my class. We have a Japanese friend, Chinese friend. Someone is sleeping. Friendship between Miguk Saram and On Saram. Lah, kok mana ambek aku ya? Saiki balik mana nang aku ya. Lagi kono iku arek Cina ya. Ki suasana kelas ngene. Iki lho jenenge arek Cina iki ngene. Gak koyo kok gak tau sekolah to. Ndi bukumu? Bukumu ndi? Tunjukno. Yo. Iki tulisan Korea iku kok ngene rek. Lho, bunder-bunder to? Nah, mudeng gak kon? Pasti gak mudeng, lancen kon gak sekolah kok. Yo wes, ini aku kok pingin ngontur ini yo, dadah.